ken arep lan kowe upak. Inci dawuh. Ya mung gedhe pangapuramu, aku kok anggep ganggu nggonmu padha andun asma. Kenapa? Kula wong lanang seneng wong wedok kuwi wajib. Nanging kenapa? Kowe kudu duwe tanggung jawab sakutuhe jaran awak siji dadi awak loro, awak loro iso dadi awak telu. Saya suwe tambah tanggung jawab mulya Kanara. Ngumung durung kowe duwe anak, perlu banget kowe golek gawean dhisik. kula mituhu dawuhipun Bapak. Ngono. Yen ngono, sawetara iki kowe pisah lan kenumang, kowe bakal tak kandi tak suwetake ana ing pakuwon tumapel. Tumapel Bapak. Kula niki dadi bulan-bulane wong itu mabuk. Iya. Menawi jenengan beto kula itu mapel, sami kemawon kula soroh nyawa Bapak. Kenaro. Aku tumindak kudu wani tanggung jawab. Yen kowe tak kandi orang pakuan tumapel kok nganti cilik siset kulitmu, aku tanggung jawab. Menawi panjenengan kersa tanggung jawab, nggih, kula purun. Pamito bojomu aku tak disilaku kenaro. Yen kelakon sampean wis urip mugi aja nganti lali kelawan aku ya Kakang. Ndak eling-eling kabeh wiwelengmu. Aku njaluk dongamu lan njaluk esem lan guyumu nggonku budal. Tak dongak lan tak pujike saben dina Kakang.
Aja ditinggal kapribaden ketimuran mbok ya sing eling iku budaya Aja dipleroki, aja dipoyoki. ora usah poyok-poyok, ora usah mlerok-mlerok. Ah, ngelingno. Bengi iki alhamdulillah udane gak sida deres matur nuwun kok. Lah iya. Mulane tak rasa-rasane ketoprak iki ganggu ketenangan. Lho kok iso ketoprak kok ganggu ketenangan? Ketoprak nguri-nguri kabudayan ah. Iya nguri-nguri ning bengi iki khususnya ganggu ketenangan ora ketenangan tanggane ora. Nek saya bapak iki ngene wis dijawab upama ana apa-apa wis kandha dhisik. Terutama sore mang gawe ketenengane pitik dadi pitik ora karuan parake. Dagelan kok ngurusi pitik. Lah piye wong nggone do dienggo dandan genuk-genuk ditokno lawang-lawang dibukai pitik bingung. Pitik manggon nang ndi ra roh ana tas ya dipencloki sempat karpetku diteleki. Jare ndak sembarang diteleki. Mula ning kene ya matur nuwun maine ra kaya biasane. Iya. Ya biasane ketoprak acak jam 09.00. Jam 09.00. Iki mau 7:30 wis tutukan gambyong jam 8. Gambyong Kaya main tayu winginane rak ngono. Ning kono ki jam 8 main rampunge jam 2:30. Ya. Niki kok beda ndut. Ora ketang maine sore iki aja dirampungi 2:30. Jam pira? Jam 2. Lho, Dadi ya malah orang genah. nek ora genah piye? Lah golek promosi kok malah bare gasik ya ora ana wong nanggap. Sing lah gasik sapa sing kandha? Jam 2 kono-kono 2:30. Maksudnya iku jam 2 rampunge dagelan. Lah ketoprake. Ketoprake rampunge jam 3:04. Sekamprat. Ya Muni seprapat kok seprap. Apa, Mang? jam 3:04. Semprapat. Jam 3:04. Jam 3 kliwat 15 menit. Mergo engko nimbal ya adoh. Ning ndi nimbale? Jati Raga. Oh, anjene rene. adoh. Iya. Makane saumpama pamirsa kene Pak Klenteng Heeh. delalah kok gelo ya. Ape piye wong ancen kahanane ketoprak ya ngono, engko nimbale ya adoh. Ning nyuwun sewu, Bu. Saumpama ketoprak niki mungkin bakdone jam 3 kliwat nggih purun. Purun kok ndur. Purun. Gelem Pak Dang. Gelem lho kok. 3:30 purun. Jam 4. Saestu niki lho. Suara rakyat mewakili semuanya. Jam 4 purun. Jam 5 gelem Dang. 5:30 dosa sampean. Kowe iku takok dijawab kok jam 5:30 kok dosa iku piye? Saumpama lho ora dosa piye? Jam 5 je purun ningali. Lah iya. Ora bener bae ora subuh riyen ya dosa. Lah ya ora ono. Ki ra ono ketoprak nek mulai subuh balik neh ora mungkin. Alah Mbak wis kadung Akusi. ngiler ya ora ngarah bali ya. Wah, wong ngene iki wis kudu muleh kok. Oh, wong ketoprak bengi iki panjenengan matur nuwun sanget dumateng nyanipun Pak Pur Sudar utawa Pak Parwi. Mau putrane ya sida numpak gajah. Lah iya numpak Numpak gajah. gajah. Nek tak pikir-pikir numpak gajah karo numpak pesawat kok larang numpak gajah ya, Pak. Ya larang numpak pesawat lho. Kok gajah mubeng numpak pesawat paling ora 1.500.000 Jakarta Kalimantan Sumatera. Larang numpak gajah. Gajah ora bayar kok. Tiket pesawat Kalimantan Jawa Tengah paling larang 1.500. Lah iya. Numpak gajah iki kok kira-kira meh 18 juta lho.
Lho mang ketoke medun ora anam ora piye-piye kok. Ora piye-piye aname. Lah sing sapa? Lah sing Pak Pur mang gak tele-tele pasam. Lho sapi loro mlebu cangkem singa macan mah. Ngene kuwi wis diniati Mas Gendut. Ayo gajah. Nek perkara nanggap-nanggap iku ora perkara dhuwit, ora perkara sapi. Ngono. Ning perkara seneng. Seneng. Duwite akeh, sapite akeh. Nek ora seneng, ora sida nanggap. Ora sida nanggap. Ning nak seneng temenan. Lho, direwangi ora patek ndinggon ya nanggap. Nanggap direwangi neteri omahe tanggane. Iki nek ora Pak Pur wong apik, ora ngarah tek lakon nanggap. Oh ya wegah lho. Jujune wong apik tangga-tangga menyadari. Lah iya. Lah nek kowe saumpama sing ndek gawe, ora ngarah sida kowe. Lah aku ya moh sik. Lho kenapa kok moh? Wong aku mbiyen digawe ngene iki lah apa trima tanggapan ketoprak. Gak ngono, tamumu mbiyen jamanmu ewuh ya wong akeh ngene iki. Lah nek aku padha-padha digawe ya aku ya tau digawe nyunatno ya tau. Ya. Ning tamune niku ora nggumun aku, blas ora nggumun. Dagelan metu tamu sakeh ra nggumun. Lah aku dhisik iku tanggap aku ora trima ketoprak. Lho, lha apa ya, Pak? Walah ya ana ketoprak Tayuban campur sari. Wah, wong sugih ya. Oh suidah. Wah, entek pirang-pirang atus juta iku. Lho nek pirang atus juta iku. Tanggapan morak-marik are. Ya tanggapan akeh tak tanggapan kok akeh lah apa wong aku nanggap video. Video. Zaman biyen iku video wis geger rate umum. Kere tak kira Tahun 95 kok ya Le. Urung lahir kowe. Oh, lahir 95. Urung lahir, Gaweke 92. Ora ono ngantek 2 tahun iki. Lah kowe ngono digawe kok nanggap kaset. Ya padha-padha digawe ngene iki nek apa tamu undangan akeh aku gak nggumun. Aku tau digawe nyebar undangan iku 1200. Rama itu dagelan kenalane akeh. Iya. Lah sing teko 120. Jadi ngono kok ra isin. nek isin. Lah berundangan piro? 1200. Lah sing teko 120. kok ra isin iki piye? Lah tek isin lah apa? Dom-doman undangan 1000 punjul sing teko mok 100 luwih sithik kok ora isin. Aku ya ora isin ora nang digawe kowe ora tau buah. Wah, aku wong ora kober tanggapan terus. Iki wis kena diwaca, Pak. Piye? Kowe digawe ora tau buwuh. Lah iki saumpama lokasimu nanggap ketoprak kaya ngene, panggungmu mesti mbok kek dhuwur omahmu. Ora entuk tangga-tanggamu ngene iki wong tetanggam digawe ora tau buah. Wis aku nanggap ning ora niat nak bangunane nanggap nek ora seneng tenan ora sida nanggap. Bener. Mergo kanthi niate. Niate nyenengno putune, nyenengno anake, nyenengno tangga teparo kabeh. Lah iya wong upama nanggap ketoprak nak biasane ning kono-kono upama sunatan numpak gajah rak biasa. Biasa. Nek kene mang luar biasa kok. Luar biasa. Gajahe diweki dhuwit 250. Heeh. Dikon mubeng gajah ijeh dikon nyanyi. Wih. Lah mbok biasa ben mubeng ditumpaki ora wis cocok. Ijeh kon nyanyi. Ijeh ditambahi ngene iki sesuk ngene iki Pak Pur ijeh duwike metu neh. Lho lah digo apa? Lah urusan panggung semene aduwe iku. Tangga-tangga wis ora. Oh wis ora, gak wis ora tapi Pak Pur ngetokno dhuwit neh. Iya ya. Ngene mah patungan karo bose jare 200-an 50.000. Bose karo sing nanggap 500 kanggo ongkos langsir. Nah aku dadi tukang panggung ora tak bukar lah ben bosokno kene. Ya ora wong sesuk nimbal adoh ora bosok kowe manggok ning ndi kowe. Mula-mula disyukur dimateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Ah, mergo kowe ngerti dhewe ta? Heeh. Penake wong nek ndek gawe rame ini mergo apa? Mergo seneng buah. Ya. Lho nek duwe gawe ya tanggane sing melekan ya akeh mergo mbiyen nek kulino tanggane duwe gawe ya melu melekan. Melekan. Dadi nek kowe ngersula perkara sing teko sithik kowe ora usah ngersula pancen kowe arang buah. Ya apa ora? Ora masalah ning piyai kene nggumun tenan aku. Perkara apa, Pak? Rumati ketoprak cocok, mau sambel panggang. Piyai kene jebule kok alus-alus tenan yo, Ndut. Lho, turunan Solo menawa. Keturunan Solo iku. Lah alus are. Mlaku sak mlaku alus. Ora perkara mlakune kok. Tandang-tanduke ucapane oleh ngendikan alus. Ora. Lah kok ngertine alus piyai kene? Iku mang perkara nyambel ora patek lembut. Astagfirullahalazim. Iku jenenge gak alus, Pak. Apa? Urang rasa bener lho. Saking aluse terus nek jas, Dut. Jas. Heeh.
Mula seneng kabeh. Utah. Lha mangan penak langsung duduk kok kene. Piring D3 diweki 6. Iwak D4 diweki 9. Ya sing ancen ngono kuwi mergawe nek kedak pawon ya dapur ya penak. Ya penak, mula penak-penake sing nanggap mesti penak sing ditanggap. Mangkane matur nuwun. Matur nuwun sampun ditimbali mrene Pak Klenteng ya. Ya. Iki siswa budaya sak kanca rombongan ra bedane kowe karo aku kanggo wakil anggota. Matur sembah nuwun. Muga-muga adik sing dikitan pinter, bekti marang wong tuane. Amin. Apa sing dadi cita-citane bisa kaleksanan. Nah. Railah cita-cita setinggi mungkin. Iya. Setinggi langit. Setinggi aja dhuwur-dhuwur ora geduk. Lho pasti dadi apa ya dadi dokter, pilot. Sembarang dengah sing penting aja dadi polisi. Nah, dadi polisi gene ya. Tanggaku dadi polisi, Pak. Mbok ing tangisan pakane jelerit, pating jelerit. Nek jerit lah apa? Wedi no. Lho, dadi polisi kok wedi ku piye? Lho, anake pengen dadi polisi mboke tangisan pakane pating jelerit. Lah perkara Pengen dadi polisi tidur. Werak ning ratan. Lho, kan nangis pakane. Lah perkara polisi lah anakku lah dak njaluk kaya ngono iku. Iya. Ape njaluk dadi polwan, aku tak dadi polwan, Pak. Nah, aku yo ora entukno. Lho, polwane apik lho berane larang lho. Yo ora entukno aku. Lah entuk piye wong anakku lanang? Anak empatene ae lho. Wong anak Dadi lanang dadi polisi tidur iku lono. Lu anak lanang kok dadi polwan anakmu mbek kon banci. Kowe kok ngawur. Kok sing penting matur sembah nuwun ya Pak Klenteng. Iki ngene Pak. Kene ngasine. Aku rene isane ana urusan karo bojomu. Urusan apa? Nek karo kowe ora patek penting aku. Lah. Urusan apa? Urusan piye kowe aja sok-sok lali nek kowe ora patek tak pikir. Bojomu kowe eling sendik-sendik ning rumah sakit. Aku iki ape pedhot ape sendik-sendik. Oh, kowe lali are. Kowe mangap-mangap ngene diinfus matam. Ora udelku. Lho, kowe lara mata are. Lah masa lara mata diimpus iku mata. Lah kudune sing diimpus apane? Ya sing dibutuhno. Ning aku ra guyon iki tenan. Bojomu utang aku dhuwit 1 juta. Abapem lah. Wong sing umum bar mangan iwak panggang ambune ya sambel panggang. Lah iki ambu apa? Wah kaya mambu telek wedhus. Apa kowe mangan telek wedhus apa iki aja guyon lho iki tenan lho. Bojomu diutangku 1 juta. Ndek apa? 1 juta. Kowe omong karo aku ciluk rumah sam siram kok gwedhi. Wong kowe nek ora dielingno ya lalinan. Iki wong lanang ra tanggung jawab bojomu kok nganti tak silai dhuwit kowe kudune prihatin. Dina iki jare bayar. Bojomu ndi? Bojoku iki Lho kok aja slindak-slindut lho. Iki tenan lho, aku dhewe butuh. Soale bojoku dhewe ngakon nagih. ngene lho, Dut. Piye? Nek utange wong wedok iku ya utange wong lanang. Bener. Sebabe wong wedok sing nyukupi wong lanang. Cocok. Wis ora masalah nek ngono. Pira utange bojoku? 1 juta. Gandeng wong iki ora ana. Terus Utange bojoku 1 juta tak tanggung. ya. Nan lho ya. Sok tak bayar jam 1. Deal? Deal. Oke. Kowe gelem? Lem. Wes. Wong lanang sing wong apa iku sebo sapi sing digugu apa? Ndara keloane. Nek wong Omongane. omonganmu tak cekel. Jam 1. Sok tak bayar jam 1. Siap. Wong rene omong urung patek akeh ya wis utang diurusi. Piye, Dik? Bojoku. Anake maratuwaku baturku turu. Dik. Sini ya. Wah, bojoku suarane empuk-empuk adem kaya gedebok bosok. Temenan, Dik. Sampeyan roh bojoku gledak. Mulane aluk mulih saiki lah timbang roh bojoku sampean gledak. Dik. Ora ngono bojoku kecepet ta apa suarane kok ngono. Dik sayangku. Sampeyan iki lho ana wong wedok ning guri dandan kok mbok undang-undang terus. Lho ora diundang piye wong bojone kok. Wah. Buak itu mo. Kok iso nggo itu mo lho. Lah wong wedok nek kali ngene-ngene iki lha apa? Sing ngene wong wedok gandhes luwes merati kuwi ya ngene kuwi, Mas.
Tak modasem kaya kok malah. Lah kok ngemedas? Lah wong lanangane mbok obitno buntut. Jenenge wong wedok menggaya yo ngene, menggaya. Oh rasa kakan gaya, rasa kakan pola. Wong urip kudune ya kakan gaya, kakan pola. Kakan gaya gak masalah nek kowe legan, nek kowe ndek bojo. Lah, Aku bojo- asline ndek bojo kowe Bojo rasa. tuwek kok. Lho. Sampan iki lho jengine karo aku. Aku iki senom, sampean iki wis tuwa. Lho kok ndek bojo aku kok wegah. Wegah aku ora patek uman. Apa kok ora patek uman? Lah kowe kok muni patek uman piye? Piye? Kowe ngenane ku ndek sasi ruah saurunge poso. Ya. Siswa budaya jak entuk selikur. Mek. Lho, Ya. entuk selikur saluwene bar tanggal selikur kok patang dina kok ora ketoprak kok ora muleh. Lho, durung ngerti ya sampean bojomu iki nyambi nyanyi, ora ngetoprak ya nyanyi. Lho sampean iki kok malah kurang terima lho digolekno kaya wong wedok kok patang dina iku Mas. Yo nyanyi yo nyanyi. Mosok tak bel setengah 3 pajar kok ijeh nyanyi. Iku campur sari apa campur bawur? Mau setengah 3 pajar, anu piye Bu, piye Dek? Sampeyan iki ning ndi? Aku nyanyi, aban kok klesat-kleset. Iku maune sore iku diserek kobong kok Mas. Diselek bola campur sari ya batal ora ditutul nganti esuk. Lah sakake sing digawe. Ora ana kok iso diesel kok kobong iku. Nek Ngomong pacar kok iku iso. malah bayarane Besok tambah nek ana larang wong- adani. Ngono nek ana wong lanang lunga kok iso mbok amuk wong lanang metu mbok amuk. Lah iya ta. Lah sampean yo ngono wong sampean wong lanang kok ora wayahan, wayahe nyambut gawe wayahe lunga ya lunga. Nek sampean kebangetan ora tau mergawe ya paling sedina rong dina wis bar. Niku anggere dina ora tau muleh. Esuk mangkat nganti tekan sore, Ning sore ndi? mangkat tekan bengi. Lah apa? Sampeyan niku sodokan ae nganti bojomu iki lho lali ra tau mbok sodok. Ora mangkel. Kowe iki. lali ora tak sodok. Ya, ngerti malam Jumat apa ora? Wis anak ketuke gelo ora kowe ora tau tak sodok ben disodok Kang Parwi. Aku? Nak Kang Parwi mau ya ben disodok Pak Pur Sudar lah. Lho terus Gini nek ya. bupur ngamuk, Pur ngamuk dak ketuke nak pur ngamuk bojone tak pur tak sodoke aku ah. lho sampeyan iki lho ape nyodok bupur kok kaya glibet-glibet sik iki lho. Lho aku mangkel lho wong lanang Ora yo. iki lho, sampeyan yo. Wong ngono lanang kok. metu goleki informasi. Nek ana penggawean sing cocok, Informasi. wong nak ayu ababe dik seger. Seger. ah. Ora kaya gendut mambu telek wedhus. Wong bar menangake. Ini lho Dik. Tadi dapat tuh Aja bakso. minggir ae engko ke disuting malah ketok separo. Lah iki aku Lah kowe tekan- rada rono kowe syuting ora bloko kemra ketok sing kene ketok bloko. Sing Sing ketok ngantok kene ngene entok. tok. Iya wong aku tahu ndagel ngene iki rada ngene sithik ngono ae ndasku ilang. Malah HP ning ndasmu ilang, Mas. Gini ya. Nek tangi turu esuk ora usah raup. Terus undul. Kok tak jotos sisan kayak gue malah. Kewasine ku aja ngece aku. Kok ngece sampean ku lho? Kowe nek Lha seneng aku tenan ngece karo sampean. aku aja ngono carane peh aku wong tua wong elek. Terus kowe sak penam dhewe. Lho, mulane sampean iki nek ndek bojo iki rasa ayu-ayu. Alah. Nek bojo ayu ya ngene iku. Wegah sine kowe iku. Kok iso wegah? Ndek bojo ayu ngene kalau elek-elek lah nak loro. Masane Lho iya, Dik. Iya, Dik. Iya, Mbak. Ya, Pak. Ya, Mas. Ya, Dik. rumasane lho rumangsane lho, ndek bojo ayu kudune bangga. Lho kok malah dijelene anak loro rumasamu iki bojomu bareng apa piye? Kakean nongkos iku. Kok lho aku bojomu kok kakek nongkos iki lho. Nggih nun sewu, Pak. Wedak ngeten iki. Ultima 198.000. Iku ya dhuwit kabeh. Lho Ultima kowe iku ora. Endi barange endi ra mbok tukokno Ultima ya mbok tukokno. Lah sing mbok lorai lah wedakmu tek Ultima Pak ngono kae. Iya, iku wedake sapa? Dek wedake bojoku sing nang omah. Aduh, Wedake bojomu sing ngomong iki lho. ning titipan maksude, kon ngukokno tanggane. Aku ora mbok eko sithik-sithik ngono kok. Ngene iki regane larang, Dik. Paling ora 60.000 regane.
Nek bojo ayu, nek bojo elek. Lho wong wedok yo ngono bojone dagelan yo mau ditukokno wedak murah-murah ta. Lah iya mergo kowe ayu nek bojo kowe elek tak tukokno Viva karungan 4 sasi rantek. Jebule sampean ngono. Iya. Bedakno wong wedok ngono. Iya, aku jan mangkel. Lho, Mas, wong sing duwe bojo ora patek ayu yo dirumat ben supaya ayu ben disawang ki rondok. Lah nek sing wong di dhuwit ah. Lah nek aku wong pengiritan ya. Kaya lipen-lipen ngene iki merke apa Wardah ya? Pira lan tuku? Ada. Lah regane pira? 70. Lah iya 70 nggo tuku lipen. Nggo tuku beras nek aku. Nek ndek bojo ayu ngene iki. Terus Nek bojo elek ora usah lipen 70. Ditukok di nek arep lunga buah dipetekno pupus Jatinom. terus Duweke jompong sret. Ora usah dhuwit wis abang dhewe. abang dhewe. Layan ndek iki Mak Amde kok nggawa jompong ku ben gayane buah ben abang. Durung-urung aku iki kok dinesoni. Kene kok dinesoni. Dinesoni oleh aku mek pupus Jatinom ana ulere. Disret terus lambene kewer-kewer. Tak kira lambene seksi ya, Re. Seksi udel bosok. Sampeyan seneng ya nyawang bojone wong-wong sing ayu ora usah ngragati bojomu ora mbok ragati. Penak sampean ya. Bojomu ora mbok rumat sampean ngingeti bojone wong-wong iki sing ayu-ayu. Ning kan kudune kowe seneng, di bojo aku seneng. Kok iso seneng? Senenge manggon ndi? Aku kok senep rasakno sampean. Wah, aku kok ndek mben kok gelem dadi bojone sampean. Lho ngene dapure kok ya aku gelem iku aku ndekne ora mbok uyahi ora ngarah aku tekan bojomu. Kok duyahi kowe ape tak goreng apa piye? Maksudnya mbok anu niku lho Mas. Diguna-guna. Halah. Aku jeren goyang masamu. Kowe wong aku untuk kowe iku ya malah bejo kowe ora tak pek lho ape dipek sapa? Aja kaya ngono Mas sampean kok ngek karo aku ngene karo aku lho. Aku ki penyanyi kondang sing arep ngepek bojo aku ki lho bis-bisan trek-trekan kok. Dasem nak ucul. Wedok ora salah lewo nek ayu ya ayu. Kok wedok ora ayu takkan lewo malah elek. Kok iso? Eleh gaya tek ora betuk bojo sampean apa dipek sapa Sing ngepek sapa? Lho aku lho Mas sing arep kepek bojo aku trek-trekan bis-bisan kokolan mobil-mobilan alah aku emoh tak tolak Ya aja gelem wong dipek bojo nek mobil-mobilan dak malah digeret bocah cilik. Lho maksudnya iku sing arep ngepek aku iku tumpakane iku lho Mas Iku wong ora ape ngemek kowe ngape demo no pati yo. Kok iso dimono pati aku lah ya padha ae ngene iku bar iku ngono Mas aku geden dilamar kecamatan aku mau Apa aku kecamatan lamar aku mau aku Apa dipek apa? kecamatan Ora mbok gelemi kowe ben anak-anak bali desa. iso Lah goblok lah gelemi anak-anak bali desa. kok iso anak-anak bali desa iki Lah wong tek dipek kecamatan ngono. Dipek pegawai kecamatan. lah iya iku kaya lambemu kuwi Wong ayu kok ula-ulu ya. Muni pegawai kecamatan. oh dudu pegawai kecamatan kok Mas Lah, pegawai apa? kecamatan wong gawe ning kecamatan yang ora pegawai kok Apa? mung mangkate pokoke polisi gawarane sapu karo ikra Iku jenenge cleaning service. Ora cocok iku. lho tak kira tak Mulane aku mbok guyu ngerti ya. Kowe Apa? gak seneng aku kok. Oh, nek wong seneng gak ngono carane, Dik. apa Paling ora iku wayah bengi. Apa? Wayah turu ya. mel apa Eh? mel apa Ya, ora sak kaya- kaya wong-wong niku Iya. aku ngono lho turu karo sampean ngono kudu-kudu raimu ku tak templeki gambarane fotone iki Aja nganti al lho, aja nganti Amarzoni lho. iya aku batinku ape tak alar ya Mak Aja Gini. ali kena usus. kok usus iku lho Dik. ususmu kuwi Iku mau ndek ini kena sing film bintang film Dak Amarzoni dadi al iku. ora usus Mas Apa? kasus Lah iya mulane gak usah tiru, gak usah lurus sing sugih-sugih sing ganteng-ganteng, wong nak kaken dhuwit kaken okah, kaken polah. Iya, Lah ngono jane iku ya. wis sugih wis ganteng dadi bintang film malah anu mangan makbu. makbu Sak.
Ngono iku gak usah. Sabun. Kalau bojo elek-elek lah ngono iku lho kaya aku ngene iki. Duwe bojo elek-elek lah kayak sampean ya Ya, Mas ya. ora masalah. Sing ora pokoke niki lho, duwe Ini bojo kan duwe elek-elek bojo. lah ngene iki. Anane kok uwong. Lho, laler niku mboten purun nyemplok, Bu. Ora Duwe gelem bojo elek-elek lah. ora gelem ya malah gelem apa wong elek iku kecing. Heeh. Iya laler kan senengane ngono. Rumangsane ya. Ning ora yakin lah aku lah. Apa? Ambuku lah gak kecing kok. Ngalah sing butuh ngambet sapa? Aku turu awro sampean iku lho. Iki ku kamar iki bale. Kudu tak temboki ae kene lho. Tekan tak tembok. Aja ngisi-ngisini wong. Apa? Kowe turu omahku, kowe abis omahku pira-pira kowe ora tak tarik sewan. Lah bojo tek ngono ku. Sampean udah mono aku, Mas. Aku mbok udah mono. Aku biyen melu wong tuaku, Mas. Aku mbok jak sampean. Lho, aku iki lho, angger bengi iku lho mbek wari turu. Tahu sampean tak tarik sewan. Pirang bengi aku mbek turoni, he? Tahu tak tarik sewan. Kok tak turun kowe iku kasur ta apa? Mas te awri turu iki lho. Tahu sampean tak tarik sewan. Ora sanggugu de, ora sanggugu, Pak. Lah bojo ning dhuwur entok. Oh, bojone Aku entuk kadang koyo ning ngisor kadang koyo ning dhuwur ngene jek kesite ra umum kok. Ora usah. Kok aku. Gila aku, isin aku ndek bojo sampean iku. Gila aku ide sisik aku kok gila iki. Mak aku kok nek Ngene lho. gua megah. Bojo didemek kok angel. Ayo kayunen mundhak atas. Kayunen atas. Boten aku nak didemek angel tak ijono enton ya gregeten aku. Apa? Enton, black. Tak ijono black daran untuk telu. Iya iku ape mbak apa-apane lah ya ora gelem. Ketoke didemek, ketoke ngene iki jar rada angel. Iki lan nang dhuwur ngene iki. Ketoke gelem kok anjen bojo. Ya, Nek nang ngisor ya tak demek ngene ya. Tuwa matane ora melek. Nek mbok dondono le, Mas. Ora usah ngono. Jenenge bojo dalam pentas ya kudune sing apa niku? Apa? Romantis. Romantis. Menghayati. Menghayati. Alah nek bojo barek ngono ora apa-apa, Bu. Nek dhuwur panggung ngono. Rupane mengkenek lho aku dak ya Gusti Blinger. Sing penting saya mbok pating aja raiku ning sapiku. Sapi. Sapimu. Lho sampeyan iki ndek sapi. Sapimu pira, Mas? Sapiku dak papat. Papat. Sikile. Maksudnya siji sok dak ya mana wong wedok. Lho, kok iso mana iku mbok apakno? Lho sampean jebulane ngono. Nek aku ora nang omah sampean ngono kelakuanmu. Lho. Cemburu tek karo sapi iki piye wis teh. Sok ora tata blas. Pengen nyek aku kene aku kok. Gak iso. Lho kok Ora umum iki ora umum. kok ora sapi wedok Lah, kok iso cemburu. mana iku mbok apakno? Kowe nek cemburu karo sapi iki berarti mengenyek dan mengetrek-etrek. Kok kaya tanggamu ora ono sing ngene. Sak penam dhewe iku. Ya ora ngono aku lagi bertanya-tanya lho. Sapi wedok ning omah kamangka sapi mok siji. Kok iso mana iku mbok apakno? Aku gak tekon. Ya, aku ora iso- Aku ora cemburu. Aku ora iso marani menteri ya piye. Dak Awen ngono suntik, ah. mantri suntik. Dak ngono ah. Ngono ngomong apik. Mula aku ngene, Apa? aku wis mikir kowe tenan. Apa kok mbok pikir? Aku mangisini Ora kowe sampe aja pikir. ngisini aku. Aku mah ditagih gendut. Jare kowe ndek utang 1 juta. Duit mbok nggo apa? Wong iki ya rokem iki ya anjen nyata-nyata durung lunas. Kowe kok ndek utang. Aku. Tak mut sisan kengko malah. Aku Aku apa? Aku mbok turoni gemeni ngono. ora. Aku Kowe ora sambung kak mangkek ndak aku ora betah. ora betah. Lha nek ngene. Iya aku ancen ning Mbok nggo apa dhuwit 1 juta? sampean aja Kalau kondo panane. Aku wis kadung nesu apa-apa tak dol. aja bodol lah Mas. Lah nek aku kadung nesu montore tanggaku tak dol aku diamuk. Kok ora yang motore tanggamu kok mbok amuk iki? Lah ya mulane mbok nggo apa dhuwit 1 juta. Lho kowe kondo aku gak nesu. Dik iki aku tak nggo tuku klambi online kok Mas. Tak nggo tuku klambi online 500 iku. Yes ngene. Berarti barangnya ora. ana jeluntrunge dhuwit iku. Iya sampean iki eling apa ora? Sampean ndek ben lara mengi kok. Mengak mengi, tengah wengi. Iku dhuwit iku. Iya. Terus ngene.
Aku wis kandha karo gendut. Aja nesu lho sampean. Ndi? Nek nesu engko ora Tak kandhani sik, tak kandhani sik. Apa? Ora mbok templeki ngene tak kuwatir aku gendeng apa piye. Aku iki Walah, sesuk ora butuh dadi badut aku malah. apa? Lah mau dikandhani templeki ngene kuwatir aku nyosor aku iki bebek ta apa? Ndak ana ketoprake ambung-ambungan. Keri. Nek wis ora ngerti kok ketoprake diambung apane ditempleki tangane diambung. Gayane ketoprak dikandhe templeki pipi. Ora mbawai botol rayem. Moangkel ya aku. Bojo ora romantis blas. Oh dikandhani kok mbok ngenekno. Ana dagelan nek kudu aja keket guyu ga. Iki tunggale nunung apa piye iki? Angger guyu kok kudu nguyah ya. Kok keri-keri ora tak apa-apaan kok keri yo. Ora usah mbok bisiki go, Mas. Lah kok tak bisiki ya embah-embah kok. Ya agak-agan. Ya. Masa bisi kaduan. Bisi kaduwe ngene. Ya gini. Ya mudeng ya ndi? Apa? Lho, Lho ora dungu kok. lah nyaku urung ngomong kok. Aku direk kupingku mbek cokot. Iya yen aku kucing. Kucing. Kok nyokot kupinge wong iku piye wae ora sumanto. Iya. Ora nyandak ukuse, Dik. Wes aku mudeng sing mbok karepno wis ora usah mbok bisiki. Wis direk kupingku mbek cokot aku. Kok nyokot kuping iku aku iki wong nerak-nerik kaya becak ora entuk momotan. Ya iki tak karepno nek gendut rene wis wehno ngono ae. Ngono? Iya. Oh, iya. Monggo. Monggo. Sinten? Kula sinten? Matane wong. Monggo. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Aluk mulai lah kowe. Ora ngono kok. Ngono Duwe tamu kok tamu edan lho, Mas. Aja main tembak ngono. Durung kok. Teken. Janji adalah hutang. Iya. Hutang harus Dibayar Hutang nyawa bayar. nyawa. Hutang uang bayar. Uang. Hutang gedang goreng bayar. Gedang goreng. Pinter neng goblok. Ono. Goblok ku piye? Hutang nyawa bayar. Nyawa. Hutang uang bayar. Uang. Hutang gedang goreng. Bayar gedang goreng. Nyamuk bakule kowe. Loh, Hutang gedang goreng yo mesti bayar uang dong. bayar duit. Duwe. Iya nek tak bayar gedang goreng tak gedang goreng utah. Omongane mbok gasangi kula. Gasangi sapa? Iki kadung bojoku. Wis siap. Ki mari piye? Bojoku pengen ngajak golep. Alah bojomu ora iso golep lunga matun kok bocah golep. Uangnya mana? Wis. 1 juta rupiah. Sepurane ya Mas ya telat lah ku bayar. Ngapurane. Apa ini? Kowe ulah ketoke pinter ya goblok, mosok ndak ya jan. Masa iki ya gedang. Iki telek lentung sapa? Lah iya. Matane picek ya ora iki jam. Lah cek kowe takok. Maksude piye? Kowe rak ngersula, kowe takok aku bojomu ning ndi? Bojom gasun asole ndek utang aku 1 juta. Terus Aku ora wis kandha. Utange wong wedok ya utange wong lanang sebab tanggung jawab wong wedok tanggung jawab wong lanang. terus Utange bojomu 1 juta, sok tak bayar jam 1. lah yo Lah iku jam pira? jam 1. Lah iya. Lah wis. Lunas utangku. Lunas ya Mas ya? Iya. Alhamdulillah. Wong iki rasa aku sayem. pikiran nek karo wong pinter. Iya. Lah, Mulane sama- di bojo aku iku kowe gak kleru. Ngono. Iya no. Aku matur syukur karo sampe. Yo karo matur sing nuwun. urip ya, Mbak Nek Mas, upama ya. ana kebutuhan apa iku kandha. Iya, Dadi iya, wong lanang ora Mas. pikiran, wong lanang ora pikir. Aku iku anjen goblok. Ning ora hula-hulu. Lho, Piye ta? lah Dik. Tange bojom 1 juta. Lah iya. Mbok ber jam pira? Sita kabar jam 1 ya. Lah iki jam pira?
Lah jam piro iku? Jam 1. Lah iya. Lah iya ya. Lah iya, bener Dut, gendut. Wong anger kakean menang ya ngene iku. Wong alok minggat ae nek ngono kowe. Wong kok iso dadi tik piye-piye keluarga balik neh. Nah balik nek gendeng wong loro ae, Mas. Lho, Aja ajak-ajak tanggane. ajak-ajak. Lah kowe bento nek ngejak aku. Kok iso? Duwe endi? Lho dia apa? Duwe 1 juta. Duwike Sing sapa? ngomong dhuwit sapa? Lho, lah kemang muni piye? Bojoku utang 1 juta, iku menangka tanggung jawabku, sok tak bayar jam 1. Aku marah muni tak bayar dhuwit, Utang 1 juta. tak bayar jam jam 1. 1. Lah iki jam Jam piro? piro? Jam 1. Lah Lah iya. Sing ngendiki jam 2 sapa? Lah iya. iya, apa 1 ta? Maksude duwike, Mas. Duwike wis rene jam 1. Iya ning aku mang ora muni dhuwit. Aku bojoku utang 1 juta tak bayar jam 1. Lah kemang gelem ta ora? Lho, ya gelem ke malah ngenekno aku. Kebo sapi gugu apa keluane lah menusa omongane deal Utang ngono. 1 juta Tak bayar. jam 1. Deal. Deal. Aduh ketipuan. Oh, ketipu. Ora tata. Iki jenenge hapus-hapus. Kok iso? Atur remburan kowe. Londi. Dhuwur di. Gedek. Iya, Agian bukan nyerak kowe ben ngono. nyerak ben samber. Perkara dik 1 juta kowe iso dikum. Ngancen aku katok wis amo. Diukon. Lah iya kok mudeng duit. Lah kudune Ora piye? duwe. Kudune bayar jam 1. Wah, rene jam 1. Lah iya. Bayar jam 1. Sing salah tampa aku kowe. Kowe ku sing hapus-hapus. Lah kudune aku. Kudune kowe yo ngono nek korene jam 1 tak kei duit, Nduk. Lah durung duwe dhuwit kok. Kowe gonti duit. Bu. Wis kena, Wis. bagian, Pak. Bojoku gawa. Wis ora usah ngono. Eh, Jam tak balekno. Heeh. eh. Perkara jam 1 aku wis mau ngurusi. Mo. Weh, 1 juta mbok jole jam 1 aku ikhlas. Heeh. Nek syaratnya Tak siji. iso jarik. Moh. 1 juta mbok jole pira? Jarik. Jarik. Jam 1. Moh, jam 1. Iya. Moh aku. Lah apa? Bojone tak silai sak jam. lho aku arep disilah. Yo. Tak balekno. Sak jam. Sak jam. Ning aku tak nyelak 10 menit. Aduh. Bojone dhewe. Sampeyan kok ngelak iki lho. Lah aku ben mendahului kita. Kowe jenenge ora tata kowe. Kudune aku Sampeyan piye? iki kok ana kok bojo iki diganduli kok. Kudune aku nak Bayar kowe berarti. kudune aku nek ora duwe dhuwit kudune Semoyo. Semoyo. ya aku semoyo terus ya semoyo Mas Gendut. Ya ngapurane kowe wis pun uga kowe ngono. Yo ngapurane to, Mas. Wong wedok kowe ndek utang kudu kandha wong Urusan gak lanang. karo kowe. Urusan karo bojom. Iya. Sepur aku. Yo sepurane yo Mas, yo aku durung duwe duit kok. Ya kowe tak sepuro. Aku lek salah yo njaluk ngapura yo, Mas. Ya tak sepuro. Berarti awake dhewe wong loro. Ngapura-ngapuronan. Wis ah. Aku mah tak kandhane ditempelki tangan kok. Kowe ngapura malah ngene le. Lah bener ah. Dik, sing di sepuro aku ta. Heeh, Mas. Bayari. Aku njaluk sepura yo, Mas. Aku ancen kesalah. Ya Dik kowe ya tak sepuro. Aku ya salah. Berarti awake dhewe wong loro. Ngapura-ngapuronan. Bener ta? Ya wong aku minangka bojomu Ya Dik, ora masalah. ora kowe. Kok amen kudu golek bati ya. Aku rumangsa salah dadi bojomu aku. Ora usah, Mas. Wes sampean rasa njaluk ngapura wis tak sepurani kok, Mas. Ya nek ngono ora masalah aku tak njaluk ngapura. Muangkel ya aku. Niki ra cocok nek dienggo contoh. Utang ora usah karo tangga, ora usah karo dulur nek iso. Terus? Mergo wong utang ku malah ndadekno ora genah nek karo dulure dhewe. Yo ya ora kok. Duwe ae dibantu. Nek perkara utang ning bank ana. Heeh. Oh, Simpedes ana, BRI ana. Ana jaminane. Lho enak. Ya. Ora usah kayak gini malah dadi ora genah. Ya sepurane. Iki ngene Mas Gendut, wong wis gathok karo wis kepethuk karo bojoku Dik Gasun. Iki ning daleme biyanipun Pak Parwi utawa Mbah Pur Sudar. Iki mbuga krampa putrane sunatan. Wis bocahe wis seneng mergo wis ditumpakno gajah. Muga-muga sekolahe semangat, sekolahe pinter, apa sing dicita-citakno tercapai. Amin amin amin. Dadi generuse bangsa, junjung wong tua. Terus ya, Generus iku generasi penerus. Iya iya iya. Khususnya masyarakat Ronggo kene. Diaturi pambagya tembang Campusari monggo tak pasahno bojoku karo kowe. Sing Ayo, Dik, nyanyi sing kira-kira nglegakno atiku. apa? Sidorondo.
Kenapa, Mas? Lha iki bojom kan ben isdet ah. Oh, ngono. Mas, Isdet kok seneng lho. Isdet is kowe itu, det iku mati. Dadi isdet. Kowe mati. siapa seneng? Lah kok seneng piye pekok malah. Mas aku isdet anak untuk hadiah motor. Isdet kok untuk hadiah Seneng motor. sampean mati terus bojomu ditemok gendut lho. Alah mau ora mati ora uman kok. Nyanyi, Dik. Iki ana kanca-kanca ndelok lagu apa, Mas? Apa? Dermaga Cinta. Jare pengen duet Mbak Gasun. Saya pengen duet ndi mau? Iku lho Mas iku. Ya nyoh. Anu Jo, Dermaga Cinta duet Jo. Iki ana kanca saking Surabaya ditekati ndelok teko kene. Sapa kuwi? Surabaya. Brodin, Mas Brodin karo Mas Geri. Geri coklat. Melok palapa lho, iki coba kae. Napa teng ngajeng Mas kesane piyai kene ngertos Mas? Geri Mahesa. Ora apa-apa to Mas. Ora apa-apa Mas. Iki dulur Lho, kula malah nang. dikon ning dhuwur panggung lho Mas lho. Dermaga Cinta jalukane gak iso digorodo. Kok benging terus ya? Wis ah, aman. Arene lho Mas. Duet sing ora awon iki ra penak. Asli. Dek suci. Telok goreng Dek. Bukan cuma indah manis ini saja. Bukan cuma cinta, namun bukti nyata. Resah gelisah jangan tumbuh luka mengurangi cinta. Usah diragu hasrat cintaku hanya milikku selalu. Bukan cuma kata indah, namun
Dermaga Cinta. tulis pisan tembang dalusan kapesane dangdut sepungkasan kanggo sesepuh andut iya Pak yo cetok ketoprak ya jatuhi Bapak mengke Pak rondo kembling ngampor rondo gak gini wong sing prawane kentil-kentil kok rondo Tembang Tresno Mas Tejo iki. Sebenane sak rampungé tembang tresno engko awak dhewe iki ya matur suwun karo piyambakipun Bapak pesudah sak keluarga besar sak keluarga njaluk pangapura nek atur pambagya sedina sungi iki ana lupute sebab awak dhewe menungso lumrah jalma sawantah. Ya diputer tembang tresno Mas. Ayo Pak. Konco Mbak Budi Setiwati kondang Mbak Naka gawe dhewe senior Mbak Budi Suryo nanging padang kening mripat Jan Nare rembulan nambahi susah ning atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mau apusi padang Suryo nanging weteng pipatku nare rembulan nambahi susahing atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging saiki aku mbok apusi Bang tresno ning lambemu nyatane amung semu janji tresno marang aku nyatane nyiksake atiku yo ego tenan kowe kelarani aku ego tenan kowe ngapusi aku wis cukup sakmene crita lan lakuku aku pamit lilakno lungaku tresno ning lambemu nyatane amung semu janji tresno marang aku nyatane nyusake atiku tega tenan kowe nglarani aku tega tenan kowe ngapusi aku wis cukup sak semene crita lan laguku aku pamit lilakno lukaku aku pamit lilakno lungaku nyambut gawe nggih guyon nek keterusan ya ora kepenak
Sepenting menungso urip ning alam donya kudu eling lan waspada Pak Kleneng ya. Ngilingi awake dhewe mung menungso lumrah jaremu jalma sak wantah akeh lupute akeh salahe. Nek sampean aku Dek Gasun oleh nglibur kurang merai penggalih Bapak ingkang mengugati nyuwun pangapura sakake. Ayo. Ayo Pak, monggo Pak. Jeneng sela